Bolo. Ki mau mari bolang hunting ya. Oleh pusaka model koyo ngene iki bolo. Lho, warung kene iki warung seken. Warung kene iki cilik-cilik seken ya. Jenis pusakane pusaka ukuran jimatan bolo. Ukurane jimatan warung kene seken loro iki. Sitoke, wo iki apik warung kene bolo. Iki nek jarene wonge ya. Jarene wonge iku warung kene gawenane dhewe. Warung kene gawenan dhewe. Ya wis ya apa ya? Pokoke apik bolo. Lho, ukiran. Warung kene ukiran bolo. Apik temen iki bolo, asli bolo. Ndelok warung kene kuwi apik, jelas pusaka iki, pusaka ramutan bolo. Nek wis pusaka ramutan biasane iku ya bolo ya. Iku duwe sesuatu hal sing diyakini ambek wong iku bolo. Pusakane kaya apa sing pertama langsung tak sepilno bolo ya. Sing iki jenis warung kene iku ya warung seken. Cilik imut-imut lucu dilebokno nang ngone tas iku enak ya bolo ya. Soale ukurane cilik. Dibuka pusakane langsung. Nah, kaya ngene iki bolo. Loh. Jenis pusakane iki melo panggang lele bolo. Pamore mlebu pamor melati bolo. Pamore pamor melati. Dapur panggang lele. Wah, apik bolo. Nek ndelok teko pusakane iki kamardikan bolo ya. Garapan alusan bolo. Kamardikan garapan alusan apik bolo. Luk limo ya. Pamore pamor melati bolo. Murah meriah bolo. Nek ana sing berminat ya bolo ya. Nek ana sing berminat murah meriah bolo. Lho, warung kene iki gaenane wonge dhewe jarene bolo. Lho, koyo ngene iki bolo. Ya gak digosok ya gak diapa-apakno dadi wis kaya alamine ngene iku bolo senengane wonge bolo. Terus iki ya sitoke bolo. Wow. Jenis pusakane pusaka bugel bolo. Jimatan bugel ana pamore nang kene iki, pamor lam alif. Lho. Pamore pamor lam alif bolo. Wengkon isen pamore lam alif. Iki pusaka nek teko pamore ngene iki ya bolo. Biasane pusaka ngene iki iku tok getolak balak bolo. Dapur tombak bugel ukurane jimatan pamor wengkon isen ana lam alife bolo. Apik bolo warung kene yo si alamine kok ngene iki lho bolo lho. Warung kene ku si alamine nemen kok ngene iki bolo. Lho. Apik bolo sing terakhir bolo. Nah, iki bolo. Lho, pusakane iki lho. Sumyang jimbe bolo. Duwe luk 5. Pamore pamor gubet bolo. Pamore gubet. Dapur sumyang jimbe. Apik bolo. Sing minat ojo lali bolo, langsung via WA bolo ya. Nomor WA tak tulis nang ngone deskripsi ya. Deskripsine tak tulisi nomorku. Nek sampean minat monggo langsung di screenshot via WA sing endi pusakane sing ditakokno dilingkari langsung dikirimno via WA. Soale pusakane iki mahare beda-beda bolo. Mahare beda-beda. Nek ana sing seneng mahare wis nek diarani murah-murah di kelasnya bolo. Murah di kelasnya ya bolo ya. No pusakane apik-apik bolo. Ukurane iku ya gak ado mek korek. Lho. Seumpama digawa nang ndi iku luwe enak bolo. Ya aja lali mek ngopi. Soale iki mau tas mulai hunting bolo.
Pas mulai hunting langsung mampir nang warkop bolo. Mampir nang warkop ambek ndelok pusaka ngene iki. Nyepil-nyepil pusaka dhisik. Ya wis ngono ae bolong nggih. Matur nuwun. Semoga jenengan selalu diberikan banyak-banyak rezeki, sehat selalu, berkah barokah. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 sagung dumadi.